Mbah Hamid niku tahu pesen ngeten. Rejab iku wulan sing malati. Rejab iku wulan sing berkahi. Rejab niku wulan sing ndadekke napa wingit menungso. Lama gayutan kali Nur Muhammad niki kan sasi Rejab. Nur Muhammad lahir tegese napa perpindahan antara Nur Muhammad yang ada di tulang sulbinya Sayyid Abdullah berpindah ke rahimnya Siti Aminah itu terjadi bulan Rajab, khususnya tanggal 10 Rajab khususnya. Lumagayutan kali ini kula panjenengan sedaya disunahke nglampahi siam poso. Minimal nek mboten saged tanggal 1 sampai tanggal 10 berturut-turut. Minimal tanggal 1 kali tanggal 11. Kok ora kuat rong dina ya sedina wis milio antara tanggal 1 apa tanggal 11. Minimal niku pilih salah siji. Tapi kalau untuk perempuan diusahakan Senin tanggal 1 dan tanggal 10 diusahakan. Syukur-syukur sakit tanggal 1 sampai tanggal 10. Syukur-syukur nek mboten sakit tanggal 1 dan tanggal 10. Nek wong lanang ya minimal nek ora tanggal 1 ya tanggal 10. Soalnya wong lanang niku abot pun poso. Soalnya nopo? Wonten cerita kula waktu niku sowan Simbah Kyai Husain Ilyas Mojokerto. Mbah Kyai Husain Ilyas dongeng, "Nang, aku mbiyen tau sowan Kyai Hamid." Mbah Kyai Hamid Pasuruan Waliullah. Mbah Hamid niku tau pesen ngeten. Rejab iku wulan sing malati. Rejab iku wulan sing berkahi. Rejab niku wulan sing ndadekke napa wingit menungso. Mula nek iso, lho kenging napa kok wingit? Soale Nur Muhammad niku dilahirke teng alam donya di dalam rahimnya Siti Aminah. Mula nek wong kuwi mau kok pengen derajate diunggahke Gusti Allah. Pengen rezekine dilancarke Gusti Allah. Pengen apa segala urusan dimudahkan kali Gusti Allah. Openono wulan Rejab. Kyai Hamid. Openono wulan Rejab. Tegesnya napa? Hidupkanlah bulan Rajab. Muliakanlah bulan Rajab. Dengan cara apa? Yang pertama dengan cara puasa sunnah. Puasa sunnah antara tanggal 1 sampai tanggal 10 berarti 10 hari. Atau tanggal 1 dan tanggal 10. Atau tanggal 1 atau tanggal 10. Tapi kalau perempuan usahakan jangan 1 hari. Usahakan minimal 2 hari. Napa malih riyadhah poso niku memang saene kanggo tiyang estri soalé mangke bakal nurunke ten ngene putra. Bakal nurunke ten putra. Niki kula nggih PR. PR napa nggih PR bareng-bareng ngandani ngobrol karo bojo niku PR. Ya alhamdulillah senajan rodok meksa alhamdulillah senajan apa? Senajan rodok ngandani wong wedok nek saged ayo garwane dhewe-dhewe dijak poso Senin apa tambah poso tanggal 1 karo tanggal 10. Senajan wong lanang ora poso tapi etok-etoke ngejak poso. Nomor kalih malam 1 Rajab ayo diurip-urip kanggo wirid, kanggo sembarang-barang. Mujahadah malam 1 Rajab. Senajano malam 1 Rajab misale mundur kaya awak dhewe winginane kan yakine awal malam Rajab niku malam Ahad. Jebul mundur dina Senin mboten napa-napa diniati ngurip-urip malam 1 Rajab. Oh kata-katake nomor 3 kata-katake maos Allahumma barik lana fi Rajaba
wa Sya'bana wa baligna Ramadhana. Khusus kanggo ingkang kakung. Khusus kanggo tiyang ingkang kakung untuk menghidupkan bulan Rajab, memuliakan bulan Rajab, memuliakan Nur Muhammad. Khusus kanggo tiyang kakung. Nek iso nek saged di dalam bulan Rajab kita Dewe Bayi Hamid, awakmu yo nek napa nek iso sanjurane bulan Rajab raketan pisan. Raketan pisan ziarah waliullah. Ziarah waline Gusti Allah. Ziarah waline Gusti Allah maca surat Nariyah ping 41. Sithik wae kok sakane. Waca surat Nariyah selawat Nariyah ping 41 ten kene sareane aulia illah. Raketan pisan. Terus raketan pisan sowana kiai. Sowana kiai sinten mawon jenengan sowan lumrahe sowan. Lumrahe sowan jenengan sowan lumrahe sowan kapure napa? Pisan silaturahim nomor kalihipun nyuwun nasihat Mbah Yai. Hormatan bulan Rajab, hormatan Nur Muhammad, kula nyuwun nasihat. Anggo ben dinasehati napa mawon. Nah, nasihat niku salah satunya harus dilakukan. Baru nomor 3 ning nyuwun doa. Waktu itu wonten tiyang Malang. Iki dawuh Mbah Husain. Tiyang Malang nggih dilala sowan kali Mbah Husain. Mbah Yai Husain Ilyas sowan ten kene Hamid. Pindah silaturahim Mbah Yai kaping kalihipun kula nyuwun nasihat. Langsung Mbah Yai Hamid nasihati ngene. Budal umroh. Padahal wong iki mung bakulan kopi. Duwe warung kopi iku wae sepi. Warung kopi sepi, orang duwe celengan apa. Nyuwun nasihat Mbah Yai budal umroh. Tiyang niki krana ngerti agama, krana santri, mboten bales ngeten, mboten jawab. Ngapunten kok dhewe gak ada atau mboten. Enggak boleh kita ketika sowan yai didhawuhi napa kok alasan. Mesti karo Gusti Allah digawe ora bakal iso. Kok tiyang niki jawab, wah ngapunten dhewe gak arep niku yai. Gak bakal iso umroh. Soalnya napa didhawuhi jawabe alasan. Lah kedahe pripun tiyang niki tau nyantri. Ngendikane kiai, nasihate kiai wong awak dhewe njaluk nasihat. Nasihate kiai disembadani. Ampun alasan. Budal umroh. Nggih insyaallah Mbah Yai tambahipun doa panjenengan. Terus Mbah Yai Husain Ilyas didhawuhi padahal zaman semonten nggih kiai tapi kiai sing sederhana. Awakmu mbangun omah sing gedhe. Mbangun omah sing gedhe. Oh nggih Mbah Yai Hamid insyaallah tambahipun doa. Yes. Berarti nyuwun donganipun Mbah Yai didoakan. Doakan amin ulang. Nah. Warung ana apa niki bakul kopi niki wau, yang Malang niki wau. Balik malih sowan, pengen sowan malih. Soalnya napa sowan kiai niku nek mung pisan niku kurang mantep beliau. Jane pisan cukup dalam bulan Rajab. Tapi beliau pengen soalnya apa? Didoakan insyaallah tambah mustajab. Nomor kali sapa ngerti ana nasihat sing sanese. Kan minimal nglakoni satu nasihat. Dilala sowan malih lho awakmu wingi nggih Mbah Yai. Nyuwun nasihat. Lah kok njaluk nasihat nek nasihatku koyo wingi budalo. Nggih Mbah Yai sampai pun apa ditungani. Gang seminggu sowan malih. Lah awakmu rene nggawa gula kopi wong awakmu bakul kok pimbok gawa rene apa warungmu gak kekurangan. Boten Mbah Yai. Kula niat ingsun sowan niat ingsun
napa mados barokah kalih nyuwun nasihat. Lho njaluk nasihat nek nggih Mbah Yai. Kaya wingi budhalo monggo nggih tambah pundhong pangestu Mbah Yai. Ya tak dongake wis aja rene nek wis telu kok. Oh nggih Mbah Yai. Loh, begitu kondur langsung buka sampai Malang sampai Griya warung kopi ini buka malih. Lho kuasane Gusti Allah. Wonten napa? Wonten wong sugih. Wong sugih marung ten mriku. Marung ten mriku kalih matur ten warung kopi niki. Ten bapak ini yo. Mas, aku mbok direwangi, Mas. Direwangi napa, Pak? Aku ki butuh duit. Aku meh abel lemah. Lemahku wombo iki. Tak patok rego sakmene. Awakmu kan akeh sing marung rene. Sapa ngerti ana sing golek lemah, ya. Aku dikabari ninggali nomor. Mun kondur. Nginjinge besoknya wonten wong sugih malih beda. Ngopi, ngerokok-ngerokok. Mas, sampean ngene iki pelanggane sapa wae? Pelanggan kula nggih kathah, Pak. Ya yo ana sing nawar-nawarke lemah to, Mas. Aku kok golek lemah. Oh nggih wonten. Wonten kala wingi nembe mawon. Kula teleponke nggih. Oh iya, telepon. Akhire tiyang niku wau dugi ketemu. Lho dilalae Gusti Allah sing nawarke lemah iki ngrasa rega sing ditawarke niku paling larang, Bu. Ngrasa rega sing ditawarke paling larang, wong tangga-tanggane ngedol wae ora sampai sakmono bahasa. Lho dilalae kuasane Gusti Allah sing tumbas niki. Ngrasa rega sing ditawarke iku paling murah. Ora pas, paling murah. Soalnya apa? Tangga-tanggane pasarane lemah. Luwih dhuwur malih. Lho kuasane Gusti Allah. Akhirnya langsung deal. Begitu langsung deal sing nyuwun ngedolke pamitan. Zaman semono kisaran. Di zaman semono angsal persenan bakul warung niki krana sing nawarke rega paling larang kok payu dene diparingi 50 juta. Paringi 50 juta sebagai komisi. Lah wong larang payu kok tur tanahe sak amban-amban. Wis kondur. Sing tumbas niki mau ya ngrasa napa murah tur ngrasa bungah wis ditulungi. Mun ditulungi. Lho dilalae napa? Begitu kondur yo maringi komisi. Krana wis dipatuske lemah. Maringi kisaran 30. Nek mau 50 juta, nek iki 30. Berarti wonten pinten artane? 80. Itu padahal zaman semono umroh kuwi mung 15 juta kisaran lho ya. Berarti iso digawe budal akeh. Bahkan iso digawe budal wong zaman semono pesene mung umroh budal karo garwane. Nah liyane begitu bar umroh beliau sowan Mbah Hamid, liyane ge ngamroki Mbah Hamid. Luwehane niku lho. 80 juta. Kalong 15 juta ping video pinten? Isih pinten? 50 juta krana beliau ngrasa wong jenenge santri. Padahal dia ya butuh to jane bakul kopi biasa. Ngerti Mbah Hamid wali wong Mbah Hamid kiai duwe 50 juta diamploke malih kan. Mbah Hamid sowan matur suwun Mbah doa pangestune panjenengan kula sampun nglampahi nasihate panjenengan. Oh ya wis alhamdulillah. Nah, begitu pamit beliau maringi kresek isi arto sakmono. Urung jaman transfer urung jaman. Lho iki apa? Mboten niki alhamdulillah ana rezeki. Ya wis kene wae. Iki gawe bangun warung kopi sing gedhe. Sampai sakniki ten Malang niku ana kafe gede. Karyawane kuwatah, cabange kuwatah niku barokah Mbah Hamid biyen mung warung kopi pinggir dalan cilik ngoten niku. Pokoke jenengan nek nang Malang kok ana kafe kula lali jenenge. Cabange akeh. Cabange akeh, karyawane akeh. Yo kuwi ceritane. Niku barokahe siji urip-urip bulan Rajab. Yo kuwi mau wiridan malam siji Rajab, nomor kalih
Ya wong lanang wis poso sedina ora apa-apa lah. Tak kira ya abot nek wong lanang iki. Wong kula ya kaboten kok kira. Nomor 3 ziarah waliullah perhatikan siji. Sing paling penting sowano ya kiai nyuwun nasihat dan nasihat itu minimal 1 harus dilakukan. Mangke nek didhawuhi napa ampun alasan. Syaratnya niku ampun alasan teko yakin nyuwun doa panges. Soale Mbak Yai gak mungkin ngutus ngongkon asal-asalan. Niku salah satu amaliyah menghidupkan bulan Rajab sehingga dia pun dimuliakan oleh Allah. Li anna syahrul Rajab niku syahrullah. Hadisnya kan orang. Inna syahrul Rajab syahrullah wa Sya'ban syahru wa Sya'ban syahri. Dawuh Kanjeng Nabi. Wa Ramadan syahru mati. Rejab iku sahrune apa bulane Gusti Allah. Saban bulanku. Ramadan bulane umatku. Mulane awak dhewe urip-urip mulyake Rejab insyaallah Gusti Allah bakal mulyake awake. Kita salah seringkali. Mulyake mung ujug-ujug langsung mulyake Ramadan Rejab kliwat. Cepet kliwat. Ramadan jelas balik ten awak dhewe wong memang bulannya kita kabeh ana pahalane. Mula wong bulan Rejab beres Qur'ane yo sing tenanan aja sok sibuk, sak sibuk-sibuke iki raketan. Pirang ayat sak rai gak apa-apa. Napa malih dawuhe Simbah Ahmad Siddiq, Simbah Ahmad Siddiq. Sapa wae kok omahe kuwi diurip-urip karo deres Quran, mbok kuwi sing deres niku awake dhewe, garwane, putrane. Rezekine wong sak omah iki bakale ngawe-awe, bakale gampang. Ya dhewe deres kan siji latihan maca. Nomor 2 nglanyahke. Nomor 3 asal pahala. Nomor 4 rezekine gawe gampang. Ya nek kaya Pak Gupron ngono penak. Bojone diculke wis deres dhewe. Lah nek liyane kadang garwane wae ya lali ngaji. Kadang mula sinten sing ameh ngajine ora awake dhewe. Mumpung sasi Rejab.